Petro ora ditafontu. Arep nesu kok kleru. Ning ngarani bedigal. Bedibal kok bedigal. Ayo, Ndang, jumeneng Mbak Tatin. Nggih, Sugeng dalu, Pak. Wajan ya. Ayo iki sing request paling laris ki Tatin. Ah iya ya ora apa-apa, arang ya dhewe-dhewe. Ah iya. Ana sing seneng Tatin, ana sing seneng Orisa apa Elisa, ana sing seneng karo Ayu, ana sing seneng karo Agnes. Pokoke bebas. Request sinden bebas. Ya. Santosa kesel banget, Pak. Mulai kok biasa nek kesel banget. Senengan kok meng ngarep nesu ae lho. Untune lara Tin. Kok dijabut? Hah? Dijabut. Ayo eman. Maksudnya Ki untuku sing sebelah kene. Ha nek dijabut nek kancane mangan iwak, apa aku kon ngemut iwak? lagi nek marahi lara lho.